wanita zaman sekarang gak kepethuk sedina ae wis kangen. Nani yo gak kepethuk seminggu ngono. Ya opo arene? Aduh, Dik. Ya opo iki? Awake gak nyekel Dik belas are. Halo, assalamualaikum. Nah, yang kangen. Iya, gampang. Iya, kemarin tak parani. Oh iya, neng biasa iku ta. Oh iya ya, oke. Oke. Demi cintaku padanya, aku harus berjuang. Tak berjuang lo cintaku iki wis. Tak paranane wis. Meskipun aku gak punya duit, aku harus melaku iki. Tetep tak parani. Masih ono rintangan ya apa tetep tak belani, tak perjuang lo. Aku cuk. Pede angel rek. Bobol. Apaan nih peda ini? Masuk bensin ya delok sik. Absolut dinten ya dae. Hancur. Hancur. Kalau bensin kok cek apes ya awak iki. Asuh. Nyelar-arek ae kok wis pede. Sebel ya awak kadung karuan. Nyelar-arek kono. Peda tahun tua yang ngene loro kabeh. Loh, enggrik. Beneran apa nih? Becuk agak ngagete ayo teko-teko mendosel. Kon ijen lha opo nek kene iku? Oh, tulinan. Aku nyerepet enggrik. Nang di sih, bang yo. Cok, Dilut. Cok tenang. medhit ngono nyele gak ono. Tenang Oleh di. enggak? Nyusul yangku. Janjian aku pisan. Oh, kok niku pancet ayo niku. Wanita sing di mana kok niku? Wis dah. Engko bensinmu tak fully. Tak tukokno. Kok niku ngedabrus itu kok niku. Dah. Didoni lho sampe amber gak kena. Nyele dilut. Wis gak gone suwe lho yo. Aku nek kene sampe tengah wengi ngono nangan. Gak lapo. Dilut ae yo. Terus gak gone ngono. Suwe temen lho yo. Gak dilut paling 1 jam paling. Ya wis. Entar ono kene lho. Ojek nanti aku gak noleki. Jadi kalau itu teman terbaikku lho. Sepeda tak gawe dhisik yo. Ya wis, suwe temen lho yo. Enggak, paling ya iku mang. Tak tukono bensin kok yo kuwatir. Ya tinggal sik yo. Yo. Oh, arep ngedabrus. Awas mung adek kak. Mbok tukono bensin tak kerawuk raimu. Lho endi tenono nggo?
Cuk, apa nih mana peda ya? Kena on. Cuk, apa nih peda ya? Loh, kena rompai wal peda. Peda takrek kok taek pisan nih. Apa nih mah bensin ya? Terus. Cuk, ancuk peda loro entut karung ya. Titik on. Dari biyen tak iring nang ngene peda kena. Tak balik aja. Ngomong gorong kantekan nih bensin nih. Wanternya iya, sopan mbak peda nggak lewat. Soalnya mbak peda tak dapuran mbak peda kayak ngono. Jatuh. Duh ya, itu apa? Loh, dudung. Aku kon niku, yo bareng rek. Cuk, ngatek cuk. Antuk. Oh, mbak peda biayaan barekan. Riko padrai. Apa takon dong? Cuk, bul. Wis, Bareng ngono tekon dia ae kono. dolen tak? Terus mulai kon. Yo, Saiki. Kon niku tekon dia Pak. urung lu dolen nang arek-arek. Peda banter ae. Kena-kena mlaku nih. Rupane kok dingklang ngono. Bek cuklek sikil memang. Apa dicuklek kok. Hampir. Oh. Kuat ta sik mlaku. Ya kuat aja. Tenang aja. Bek gak kuat ae lungguh kene sik. Lungguh saya, lungguh saya. Ban mbak peda kok iso ngene banter-banter. Ngeri kok cak banter. Awakmu peda melewat koyo wong gak iso mbak peda. Lho, sik tak delok sikilmu. Lah iki bolong iki. Iya, pentabrak ngono ya. Gak seneng babe iku. Ya mbok pikir keri wae. Mau pikir kere. Waduh iki. Ayo diamuki nang babe. Gak terus. Oh iya, kono banget. Bengi. Mlaku dolen. Lah apa nang kene jalan? Iya kat mangi jenan anake wangi. Oh bengi-bengi klutu sanang dia yo baran. Malah dung. Opo? Bengi-bengi ngene iki ngelayap. Tutuk endi ae kene mau. Kumar nang kanca kumar. Lapo? Dolen hai. Hai barang. Duh, ya apa rek. Ojo gelek-gelek hai. Ning kesehatan rusak, ning dompet barangnya rusak. Dompetku kan gripis. Wah, pengen rayap ta. Nah iki moro ya wae. Gampang tempel meneh.
Lho, Dung. Arek gendeng iso pedak nyong Dung ya. Iya, iku lah pedaku sih. Lho. Iya, pedaku mana Cuk. Bogor nang ndi, Mang? Iya teman. Aku mah janji kata kerawuk raimu mong. Jangan. Cuk.